Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan lillah wa syukran lillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah, alhamdulillah syukurillah kita sedaya tasik pinaringan saking Gusti Allah arupi ingkang pokok sehat lan kesempatan. Mugia kita saged saestu manfaataken khususipun kalih kenikmatan ingkang agung menika, sehingga kita pun lebetaken dening Gusti Allah, pun golongaken dening Gusti Allah priyantun ingkang minas syakiri. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah, roh nyawa ingkang sae menika arikala dereng kedadosan kiamat, menika dipun panggenaken wonten langit. Langit endi? Nek keterangane Gusti Kanjeng Nabi, langit menika ingkang al-latifiha Allahu Azza wa Jalla. Langit sing ning kono kebek rahmate Gusti Allah. Langit sing wonten langit menika kebek maghfirahe Gusti Allah. Langit ingkang wonten mriku kebek samudayane kesaenan-kesaenan ingkang saking Gusti Allah. Dados kala wingi proses nyawa dijabut saka jasate wong sing apik menika diteraken dening malaikat wonten setunggalipun langit. Penghuni langit sing dadi penjaga langit menika saderengipun nyawa nika mlebet menika pintu sampun dibuka. Nyambut kanthi sambutan ingkang nyenengno. Ramah sekeco, gak ono sing jengene antawisipun setunggal nyawa kali setunggal nyawa niku gak seneng. Jadi ibarat urip nenggone donya niku rukun guyup, anane senyum, boten wonten manyun, boten wonten bimoli, boten wonten bibir monyong 5 cm ini boten wonten. Landi. Bismillahirrahmanirrahim. Fala yazalu yuqalu dalika. Sepanjang perjalanan mangke niku ibarate kados pundi gambarane ngaten. Kaya urip ning donya. Nyawa niku mangke dipun panggenaken wonten tunggalipun panggonan omah. Nyawane si A panggonan ning omah A, nyawane si B panggonan ning omah B teng kampung B. Gambarinipun kados ngaten. Sepanjang perjalanan saking pintu regolipun langit sampai dumugi panggonan sing bakal dinggoni netep nyawa menika, malaikat ngiringi. Monggo, monggo kula dherekaken. Fala yazaru yuqalu laha dzalika. Sampai kapan? Hatta yantahiya, sehingga tutuk. Hatta yantahiya, sehingga tutuk sapa malakun, malaikat sing keterno biha kelawan nafsun
ilas samai maring langit. Allatifiha kang iku tetep ing dalam asama Allahu azza wa jalla utawi rahmat maghfirah kenikmatane Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Wonten penafsiran saking ahli-ahli ilmu di antawisipun kala wau. As-sama'u allati fiha Allahu azza wa jalla iku langit sing piye leh? As-sama'u allati fiha Allahu azza wa jalla menika tunggal penafsiran langit sing ning kono kebek rahmate Gusti Allah. Sing rahmat iku ora ditemoni ning gone arikala mayit iku urip ning donya. Niku pengertosan ingkang setunggal. Wonten malih ingkang ngendikaaken ngaten. Langit sing ning kono segala macam kebutuhan sing arahe apik disediakno karo Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Wonten penjelasan malih laula ande kata wong sing nyawa sing pun mriku niku ditawani balik ning donya kanthi dikeki kenikmatan-kenikmatan sing luweh kaya kenikmatan ari kala ndekne tiyang menika urip wong iku moh blas. Tawani ngaten, Kang, piye nyawa kowe balik neh ning donya? Mboten. Kula seneng ting mriki, kula remen ting mriki. Lah piye gambarane? Monggo nek piye gambarane kita kapundhut rumiyin. Kersanipun ngertosi kenyataane. Tapi sing jelas gambaranipun luweh kepenak mati kel-tikel, luweh kepenak berlipat-lipat daripada arikolo tiang meniko urip kepenak lho, urip kepenak lho. Urip kenek tentunya. No pemalih nek sing uripe gak penak misalipun. Cara uripe lah tawani balik neh ning donya emoh pun. Emoh. Laula tufi alahu arroja ila dunya laqol. La ande kata ditawarkan kepada mereka piye balik meneh ning donya lho iku lho kenikmatan tak sediakno. Luweh saka kenikmatan sing nalika kowe urip biyen luweh saka iku. Jawabane pun mboten lan mboten. Limada, kene apa kowe kok luweh anteng luweh seneng kenikmatan ingkang wonten mriki adalah kenikmatan ingkang mboten nate kula temoni nalika urip ing donya. Lan mboten pernah kula krungu. Tapi suwali bismillahirrahmanirrahim wa idza kana lan nalikane ana sapa ar-rajulu wong ana iku su'an elek as-su'a iku elek naudzubillah min dalik menawi wonten priyantun kapundhutipun menika posisine su'ul khotimah mboten sae tiyangipun. Kala mongko ngucap sapa malaikat ukhruji ayyuhan nafsul khabisah. Ukhruji kekek metu. Bentak nika. Malaikat nalika njabut nyawane wong sing elek menika mboten kanthi swanten ingkang alus tapi swanten bentakan. Metuwa kowe ayuhan nafsu he nyawa al-khabisatu kang elek. Kanat kang ana apa nafsu ana iku fil jasadi ing dalam awak al-khabisu kang elek. Para jamaah kang dipun mulyakaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Al-jasad al-khabis menika dipun terangaken dening para ulama. Wong iku dikategorekno, wong iku dilebokno duwe jasad sing elek setunggal.
nalika urip jasad iku ora pernah digebyur karo banyu wudu. Na'udzubillah min dzalik. Dipun ngendikaaken wonten salah tunggalipun hadis mboten kiat nika tapi merupakan pendukung hadis menika. Tondo-tondone al jasad al khabis iku apa? Pernah dipun takutaken dening sahabat. Apa tondo-tondone al jasad al khabis? Al jasad al khabis ngendikane Gusti Kanjeng Nabi iku nek ana jasad ora pernah tersentuh. Wonten wa fi riwayatin jarang tersentuh banyu wudu. Alhamdulillah, alhamdulillah kita kedah syukur. Bilih awak kita, badan kita menika sering banget tersentuh kalih toya wudu. Mangke wonten akhirat jasad ingkang tersentuh toya wudu nika ketinggal saestu. Lan bakal dadi gampangane bakal dadi tekene sekaligus tetengere wong sing ahli ibadah. Niki sing rada angel nomor kalih tondo-tondo sing nomor kalih niki rada angel. Rada angel. Tanda-tandane jasad sing khabis ya iku jasad sing ora pernah ditangek nalikane wektu bengi kanggo qomalil ibadah. Mula sing jengine salat bengi niku penting. Salat dalu niku penting kanggo apa? Kanggo menghindarkan jasad kita klebet wonten nika. Resikone niku abot mangke proses penjabutan nyawane jasad sing khabis niku dikuya-kuya kalih malaikat. Dipun gambarake dening Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nguya-nguyane kaya pripun? Ibarate nika ri. Nika wonten wit kebek rene. Kain ingkang kados ngaten niku, nggih. Kain sing katun nika. Kain katun niku diblekno tenggene niki. Sing bek karo ri prosese jabute malaikat itu kasar. Ngapunten. Suwek mboten napa mboten. Kain katun ketika diblekno teng gone wit-witan utawa perkara sing kathah rinipun ingkang kathah pakunipun. Arek pakune do bengkong niku. Ditarik krek mesti suwek. Dipun gambaraken ketika kain iku suwek. Ketika kain iku suwek, mongko bakal jerit. Nggih, nyawa niku jerit. Waduh. Dipun ngendikaken malih Gusti Kanjeng Nabi, jerite rintiane nyawa niku ibarate jenengan pireng laso iko wa mata. Laso iko sakal jenengan bakal badhe semaput semaput sing boten balik malih. Terus ngeri saes. Dadi nalika nyawane wong sing pelek iku jabet emas. Misale dikrungokno sampean. Masjid bek. Saestu masjid bek. Royoan. Bahkan ngagem nika ngagem mundian kocok sik cara. Kowe kalah aku sing mlebu. Nek niku dirungok. Dados misale rintianipun, jeritanipun nyawa sing elek niku dijabut krungu wong ning donya mongko wong sing ning donya iku laso iko semaput wa mata. Dalam posisi mati. Padahal ngoten niku bismillahirrahmanirrahim. Ukhruji metuwa kuwe dami matan hale tercela wa absiri
lan susau kue ini kewalian. Wa absiri lan susau kue bihamimin kelawan entuk banyu kang banget panasi. Niki sing dadek nelor. Jadi mulai sakaratul maut li jasadil khabis sekarate awak sing elek, wong sing elek niku ibarate nek dirasakno koyok misale jenengan kegebyur banyu sing banget panase. Monggo jenengan rasa gampang bayangno. Ibarate jempol kita niki lho. Wonten banyu apa digodhok umup ngembul niku. Terus kegebyur tangan kita. Pripun rasane? Padahal alhamim alham niku nggih, alham iku banyu akhirat sing panase super panas. Pol-polan ben. Pol paling panas sak donya akhirat puter jekrek. Cara tahjili. Niku hamim. Lah niku bakal dipun tampi dening jasad sing elek ketika proses penjabutan nyawa. Napa malih? Wa ghussakin dan ghussak. Ghussak menika kotoran-kotoran menungso. Keringet. Biange keringete menungso. Bringet biange gudale menungso. Niku pun tampi dijajahno dumateng tiang engkang nalika dijabut nyawa dalam posisi mboten sekeca. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhor lan perkara kang liya min saklihi iku saking bentuke akhor. Arwa azwajun utawi berpasangan. Ibaratnya ngaten, ketika tiang niku siksone kaya disiram banyu panas, niku ditambahi kalih Gusti Allah, didulang, dijojoh kalih panganan-panganan sing panas. Selalu berpasangan. Misalnya dijotos, nggih. Nalika jabut niku dijotos mesti didugang. Wis dijotos didugang, pun dijiwit, ya, pun dijiwit digampleng. Selalu ngoten, berpasangan. Wa min siklihi azwat. Ngoten niku fala yazalu mongko ora leren-leren iku yuqalu diucapno laha maring nafsu apa zalika mengkono-mengkono ukhruji. Hatta takhruja sehingga metu apa nafsu. Mun medal nyawa saking jasadipun tiyang ingkang pecah menika. Terus digawa marang ndi? Sumayak ruju nuli munggah sapa malakun biha kelawan nafsun ilas sama imaring langit. Nyawa elek wau dipun terno dening malaikat wonten langit. Tetapi fala yuftahu mongko ora dibuka apa laha langit tertutup. Dipun tutup. Ning jero fayuqalu mongko ditakokno man iku sapa hadza utawi ikilah wong. Malaikat ting jero ruangan niku takon, sapa iku? Sapa sing mbok gawa? Kat malaikat sapa sing mbok gawa? Fayuqalu mongko diucapno fulanun iku fulan. Anwe si Amir misale. Fayuqalu mongko diucapno la marhaban. Sorry ora nrimo. Sorry ora nrimo langit. Nolak kedatangan nyawanipun tiang ingkang elek. La marhaban bin nafsi al-khabisati. Kanat kang ana apa an-nafsu ana iku fil jasadi ing dalem awak al-khabisi kang liya. Terus nasibe pripun? Irji diusir.
dereng mlebu pun diusir. Terus moron di ngempon melayang. Balik ning omahe jasate wis di pendem. Mulane istilah ana apa ora nyawa gentayangan wonten. Ini wah iki hadise piye mapunten? Niki hadis ingkang ngriwayataken Imam Muslim. Termasuk hadis ingkang peringkat kekuatane nomor 3. Lah terus nasibe apa akan terus gentayangan terus napa mboten tergantung keluarganipun. Mula kena apa? Ana tahlil. Ana khol. Ana 40. Pitung dina khol tahlil menika istilahipun nek bahasanipun Gusti Kanjeng Nabi bistighfari waladikum ilaikum. Benjang menika wonten akhirat. Termasuk nyawa nyoko niku kaget lho Gusti kula niku lak mboten saged napa-napa malih kok kula sak niki dilebokno teng langit niki dikumpulno karo si aniki tenggene panggonan sing sae sebab napa kula pun mboten salat malih kula pun mboten poso malih kula pun mboten ngatenan malih mboten saged ngamal malih kok saged mlebu niki pripun masalahe kalih Gusti Allah iku lho sebab iku bistighfari waladikum ilaikum sebab oleh jaluk no ngapuro anakmu terhadap awak para jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah kendatipun nggih perkawis kados nahlili matang puluhi ngekholi menika tasik dados perdebatanipun para ulama. Tapi nek ningali perjalanan kados pekaten. Penting kanggene pun putra nika ndongakno, njalukno ngapura wong tuwane sing wis kabundhut. Sebab istighfare anak menika manfaati dumateng tiyang sepuhipun. Buktine dalile nek istighfare anak manfaati nggih hadis menika nomor kalih hadis ingkang kula wingi sampun sebut idza matab nu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin wong nek wis mati iku ora iso apa-apa ora bakal iso ngumpulno ganjaran meneh ora bakal iso njaluk ngapura meneh tertutup sampun illa min salasatin kejaba saking wontenipun tigang perkawis sedekahin jariyatin gadah bondo masjid bangun wis aku tak melu tuku botone, tak melu tuku semene krono duitku semene tak lebok no kotak menika termasuk min sodakotin jariah selagi nek menurut pendapat tunggal pendapat selagi masjid iki ono walaupun wis radinggo jenengan tetep untuk kiriman menika sing saged dipun andalaken au ilmin yuntafa'u bihi nomor kalih ilmu engkang manfaati napa mawon jenengan saged damel ikra terus jenengan ajarno wong iso ikra ikra dinggo ngresiki masjid jenengan tuk kiriman nomor 3 awwaladin sholihin yad'ulah duwe anak sing soleh tondo-tondone nek anak sing soleh niku napa tondo-tondone anak soleh niku paling gampang nek ana anak gelem ndongakno wong tuane mula kita menika saged lan gadai potensi besar dadi anak sing soleh ketika kita niku dadi anak sing soleh untuk apa? Kadang-kadang kita akan untuk apa nek aku dadi anak soleh? Sing paling pokok nek jenengan nek kita-kita niki dadi anak sing soleh kita dipun golongaken dening Gusti Allah minas sholihin. Nek wong kita niku digolongno minas sholihin pun swarga. Mekaten para jemaah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.